Caman Juruk Selendang Biru. Yuk digoyang lagi ya. Yuk. Goyang Sri SCCS. Ye Multimedia. Iya. Asik. Yen wis mati rasa
mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong ojo Kandoli karo selendangmu. Iya. selendang biru sing ono ning pundakmu Tanpa warna bekas ning itu selendang biru sing ono ning pundakmu ilang ra bakal balik ning atiku ilang bareng rasa tresna